Lah, gitar terus bosen. Udut ya sing enak. Malah delalah yo entek. Kan bocah-bocah mayora durene man gak ning ndi ngono. Biasane ya sedang kelompok. Dah, delalah kowe mah kok. Cep-cetune di Mas Epik. Mang lho ijo turu penawa. Lah, ya ini cedhek turu iki. Do pengen maju kok ora iki. Jalur rokok ya, Bos. Lu kok entak? Ayo tuh, wah. Dit piye? Lagi. Oh. Tepunan yang toko bangunan tadi iki lho. Alah. Toko pinggiran kono ke lho. Oke, siap. Waduh. Rokok apa mang cah aku kok ora takok. Rokok apa mang buat sok lali aku ora takok. Wis pokoke sing enak. Sing enak. Yo. Kol, bakol, bakol. Bah. Aku lah kaget. Golek apa, Mas? Arep tuku rokok, Bos. Rokok apa, Mas? Rokok sing enak, sing ndi yo? Mira ono enak kabeh iki. Rokok sing ndi? Iki ora. Ndi iki? Ora, sing enak kok kae. Enak. Yo. Yo iki nek rokok sing paling enak iku. Wah, iki yo cocok karo bosku. Enak rokoke. Piro regane, Bos? 15.000. 15.000. Oh, Yo. tak wae 20.000 ae. Gua lah rezeki. Saya malah tuku rokok nih, tidak suka nih ini rata teko. Iki Bos rokok. Nah, iki ya sing jenenge rokok enak. Ancen anak buah pinter tenan kowe. Lah nek bos ya goblok. Wah, anak buah gancuk kowe ancen.